Injang menika sami marak sowan wonten sasana sumewa kakon Surakarta Gemilang lan putusan para warganipun pakrasa ingkang tansah limentu ing karahayan. Monggo kula panjenengan tansah nduwakaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit injang menika kula panjenengan saged sarengan manunggal wonten ing sasana sumewa pagelaran Kraton Surakarta Gemilang ingkang boten sanes mèneti ambalwasa paguyuban kawula Kraton Surakarta Gemilang ingkang kaping 9 taun. Alhamdulillah menapa ingkang dipun yasa sinuwun panggono kaping 12 rikala tanggal 29 November 1930 ngantos mriki taksih wilujeng lestantun. Amin. Para kadang pakarsa ingkang kula tresnani lan kula banggaken, menapa ingkang kita tindakaken dinten menika mujudaken netingalaken kados pundi kridhanipun warga pakarsa anggenipun setya luhur dumateng kabudayan Kraton Surakarta Gemilang utawi kabudayan Jawi ingkang asumber saking Kraton Surakarta Gemilang. Monggo kita sesuwun paguyuban menika lestantun ngantos rampungipun zaman. Amin. Kraton Surakarta Gemilang menawi panjenengan sami pirsa wonten medsos tasih wonten berita-berita utawi kawontenan ingkang boten kayogi, namung panjenengan kedah ngertos bilih sedaya ingkang dipun lampahaken menika wiwit sinuwun kabumbana kaping 12 surut lan wonten ingkang ngumumaken utawi diklar dados melintir utawi nggantosi surut kabumbana kaping 13 menika boten leres tumrap tatanan wonten paugeran kraton ugi hukum ing negari Republik Indonesia. Menapa kula maturaken amargi Kraton Surakarta Gemilang sampun wonten salebetipun negari Kesatuan Republik Indonesia. Dados hukum adatipun dipun anggih, hukum nasionalipun inggih pun anggih. Menika ingkang pun anggih bejengan utawi cepengan kita sedaya minangka warganipun Kraton Surakarta Gemilang. Nah, kangge lumampahipun mangke monggo kita sesuwun mugi-mugi sedaya saged lancar lan saged wonten sinuwun ingkang sakmestinipun utawi ingkang menika boten melenceng saking nasab. Nggih, menika ingkang paling penting. Sampun ngantos meleset saking nasab. Amargi Kraton Surakarta Gemilang punika pun anggih rujukan saking pundi-pundi menawi Mataram menika nggih Kraton Surakarta Gemilang. Dados kula panjenengan ugi kedah njagi menapa ingkang dados tugas kewajiban Kraton Surakarta Gemilang anggenipun lajengaken
karaton mataran ingkang sampun munyoso dene Sinuwun Panembahan Senopati. Mbok menawi menika ingkang saged kula aturaken monggo mugi-mugi pindah malih pakasa lestantun lan tambah ngerbaka ingkang boten antasipun menika kangge muli-muli lan lestantunaken budaya Jawi ingkang asumber saking Keraton Surakarta. Siap mboten panjenengan? Siap nggih? Monggo kita sesarengan memuji wonten ngarsanipun Allah, mugi-mugi Allah tansah paring ridhonipun lan mijabahi menapa ingkang dados pangajak kula panjenengan sedaya. Matur nuwun, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.